Jenenge sapa? Tegar. Pake jenenge sapa? Balikin. Jenenge apik, pake jenenge silikon. Solikin. Solikin. Pake jenenge sapa? Balikin. Solikin. Kin anakmu ucul ki lho. Ndi, Bang? Kin. Anakmu kalau didusi sik. Ora ning ngono ancene delok campur sari ya. Kelas pira? Sekolah ora? Nol besar. Nol besar wis sunat burung. Gung. Lho, Sampe nek sunat pengen kaya nggae sapa? Pae. lho Ajar. Iki lho soal iki bocah anggere kulino jadus bareng. Nggone pake bareng ngantek ero lho, Dik. iya. Kita masa dituduh-tuduh nih. Wong edan. Mpane ya ora duwe dosa lho bocah. Sekolah kelas pira, Mang? Tiga besar. TK besar. Gue jenenge sapa? Surati. Lho, Nyurati sapa? Solikin. Oh alah. Dek, Dek Precel. Ya, Pak. Ayo mudhun saiki yo. Ya, Pak. Kalah lucu karo kono e. Mpane kaya ora duwe dosa lho ditakoni. Anu, di wis jenenge apa? Tegar. Gar. Somben lak gede dadi apa? Maling. Lah. Keren. Wong edan. Wong edan. Wong edan. Kin, anakmu dadi maling iki lho. Soliki. Saya tak tekoki awakmu panganan ya roh. Roh. Nogosari roh. Ngerti? Sembarang roh. Tahu dong. Berarti tahu mangan. Ya tahu. Panganan apa sing bungkusnya ning jero panganan, Pak? Nogosari. Oh, duduk. Madu mongso. Duduk bungkusnya ning jaba. Lemper. Lemper bungkusnya ning jaba. Madu mongso. Bungkusnya ning jaba. Nogosari. Bungkusnya ning jaba. Lemper. Lho, bungkusnya ning jaba. Madu mongso. Bungkusnya ning jaba. Nogosari. Lemper ngono kuwi mesti. Bungkusnya ning jaba kuwi. Ayo, apa, Mas? Ayo, panganan apa bungkusnya ning jero panganan ya. Nogosari. Ah, alah padha ae. Nurun aku, nurun aku. Ya, Nurun, lemper. lah, alah. Lho padane. Wae. Ayo jajal. Ayo. Panganan apa bungkusnya? Madu mongso. Lah, alah padha karo kene. Panganan katok. panganan apa sing bungkusnya ning jero panganan? Karo. Kuwi panganan salah kedaden, Dek. Ora enek ning donya kok panganan bungkusnya ning jero iki gak enek. Mesti kudu ning jaba, Bos. Kuwi berarti sing gawe pekok. Berarti jenenge panganan salah kedaden. Nyong hobine dodol. Dodol apa? Dodol tempe. Tempe Ya, rendah kolesterol. pasti, itu pasti. Regane murah, sapa bae bisa tuku tempe. Murah. Khasiat utama tempe gue anak Anak apa? bisa ngelemesna barang sing kaku. Ngemesnya barang sing kaku apa? Tempe bosok kae sing mandan mambu-mambu kepriwe kan gunjangan kangkung. Mesti kangkungnya Sing lemes kangkung. lah kangkung lah apa sih padane? Ya tak kira kangkung. Tak kira apa? Lan jenengan mulane angger dolan maring Cilacap menggonku njajal tempene nyong. Tempe sing tak dol nang nyong. Iso tempene nyong lho.